Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu, Kang. Kula inci remen sanget lho Kang cecaketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono Diajeng coba. Pripun to Kang Mas? Aduh, kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu Diajeng. Anu ta bruntune ya. Yen cedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau ta? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Suaramu gitu sih, aku gini tuh kayak. Oh, sing lanang sekarang. Pindo. Ajar ini to Mas, ayo. Wong wis kebacot kok ya dadi ra sida wurung. Selamat malam Mbak Tati Nujeng Dalu. Inci sugeng dalu, Mbak Limbo, Mbak Cange. Saya sehat, saya laris, saya kasembadan, saya kuncara asmane. Wah jan hebat tenan. Piye Mas Klitik? Piyayi kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani priyayi mergo nek wong wadon Nggih. menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula ketok mriyayi. Nggih. Saking Ngayogyakarta, njur tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus Konde ora ketinggalan, sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. nggih. Mula yen bojone pengen mriyayi ngene dinggoni niki. Kaya ngene iki nek wong Kene wae gelungan. Nek sunduk mentul ra nono kae disungkiti apa kembang. Yo kembang melati yo apik. Kembang melati engko dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojoku ndek nggih gelungan kene tak wehi kembang api. Lah ndase mbledos. kaya anane nek. Sama jenengane Aku Jawa. jane pegang aja omong kuwi kok. Karepku ki ndudohi wong wadon sing mriyayi ngene iki. Agemane kebaya nganggo Kebaya. selendang. Nah, disampiri selendang lah bojomu wis mbok sampiri rong. Banner. Bojoku tak taleni ning gulune. Selendang. Selendang ngene iki lho Mas. Dicepi Ya, ya. niki cunduk mentul. Rencana tak cepil linggis kok cengele aja. Mbok ora sia-sia nek karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anane wong lanang ki ya kudu karo wong wedok. Nyapa. Lah nek ra ana wong wedok arep piye ora? Lho, lah nyapa tuku lho. Lho ya ora. Kaya ngono kok nuturi coba mau kok iso kok nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya mbok ra sia-sia karo wong wedok. Mbiyen katon apa saiki Nah. katon apa? Ngono Yo lho. katon lemu ya. Lho. Katon lemu ya ben lemu malah rasah dadak lemokke to ya. Lah kowe nek umpama bojomu lemu nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Ra kangelan kowe. Goleki apa ta? Goleki apa? Kowe lho goleki apa? Goleki apa? Kowe lali apa? Gak. Ngapa to kok rasah demek-demok? Oh, saya tahu ya. Mak iki ngapa jane? Jane ngapa ngono lho? Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu e jan kok celintisan. Kudune sing ngrambat ki mata mergo ngerti. Tangan rane matane kok ngrambat kok ndi-ndi. Kabarmu piye? Pek. Ya wis. Ngene iki lho. Ngeten lho Mas. Ngeten lak ra duwe tata krama to. Heeh. Yen kepengin diajeni wong wedok ki ya wong wedok diajeni. Nyapa wong wedok diajeni barang. Lho, kepiye to yu? Lah ya kuwi kira ya iki ki mergane ngene lho Mas Klitik. Biyen ki arep seneng karo aku. Mboten. Ning aku ora gelem. Sing ngomong sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane trayo tuwek kok iki. Oh, senengane ngono-ngono kuwi to. Tuwek, wah, aku dek iki ora mulih ning nggon ngomahi maratuwaku ya disusul iki ya. Mangsane piye kok iso? Rene. Iso seneng mbok. Ora, wis rasa gagas yu. Lah iki wong demek-demok ya. Ora mulyake bojo ki ngene centelke, tukokke mas-masan. Lho. Masak mole karo bojoku lho. Lah, Bojoku tak tukane Mas ya kok kene sampe kok lengen ya. Lho. Mas. Iya lho. Oh lah yelok ya. Kalunge sak pelek gedine. Melaku ndek iki 3 wulan bungkuk. Wah, masyaallah. Lho. Ali-ali. Ali-ali iki ya driji 10 bek, sikil iki driji 10 bek. Nanti kentekan Ngantek diji. ketan driji iki nyilih drijine tanggane. Ampuh lho. Iku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane ya ora kara tetep jek menang Mbak Tati. No cara nyandange didelok. Leres. Nggih ta. Iso pas kaya ngono iki piye coba. delok. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Enggak aku skincare iki kok tekek. Wis anu yo. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ana to. Kula diwet-wet bae.
kalian nglaras gending. Nggih, sadurunge kula tak nyuwun anu Mbak Nggih, Tatin. Arep ndongake apa romantene? Oh nggih, kagem. Tempat. Ngopo to? Mas Apa to? Mas Gale kali Mbak Dila. Nggih, Mas Gale kalian Mbak Dila, mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lagi nang Iki ganggu ngopo apa to? to? Ono, ojo. Rasang rusui. Lungguh ngono, rodok-rodok. Ayo omong. Ya, Mang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, Amin. enggal cepet angsal momongan menawi putra nggih putra soleh, menawi putri nggih soleh. Amin. Kula melu seneng Mbak Tatin. Aku ya. Injih pripun? Aku ya seneng kok Pak. Apa? Kupingku bosok. Ora. Lah undungane Mbak Tatin apik kaya ngono ya. Ya mula gandeng iki Mbak Tatin wis lenggah ning kene, ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidawasih. Ya, dandang Oke. gula Sidawasih ning sing bawa Mas Klitik. Siap. Nggih ta? Nggih. Sing bawa Mas Klitik makili karo Mas Galih. Engko langgami setya tuhu Mbak Dila. Ya, pamintaku. Ya. Monggo, Menika- kaya apa? Sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih. Rene. Eh? Kowe kok ming layas kudu Rene ambruk. lho, Mbok Rene, Kok melu du- Rene. Mbok dudohke sing sehat ngono Mesti lho. kongkon sampean nyapa to aku melu-melu. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk wae. Nyapa lho, urusanku dhewe. Kok dadak do rene. Rene. Lah nyenengke. Matur nuwun lho Mas Bayu. Oh nggih no. Masyaallah. Dalang kondang duwe samben gila nih. Apa? Sapa neh? Dalang kondang, mosok Apa? nyambin bakul kopi lho. Kowe iki turane dek ini ngawur. Kowe iki jan dagelane mantan maling ngono kuwi. Ngerti lek regane plastik muda kalau Aku ya ora kelingan nek bengi iki rodeke to ya. Ora Bengi kotakku tak resi isik. sawayange. Pamintaku Nimas Sidawasih. Suarane apik, larase tepat, nyomas iki jatah 100.000 kagem panjenengan. Alhamdulillah, barokallah. Alhamdulillah. Yo. Kaya Napa to Cakoni cakoni sapa? Kurang wayahe iso. oh alah ngono ya kleru teh. Mas aku ya wis Ayo. Iki arep nanti aku arep Rene apa rono? Musuh saya Oh, dulu. musuh ini dulu ya. Kaya kula. ngene wong nandang asmara diajeng tati Injih Kang Mas. sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon endah lan kompak. Injil leres. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebon katresnanmu diajeng tadi. Menapa injih to Kang Mas? Panjenengan menika saestu jangan ngremenaken lho Kang Mas. Kaya-kaya ora Diajeng. Nyapa kok diajeng Iki dadi apa? Kowe diajeng kok iso diajeng. Ngenteni kancane. Wis teko kabeh lho. Ayo. Ing sarina Kene sawah duwe ngene Kang Mas. 100.000. Panjenengan semua arep manuk wonten mriku nika Kang Mas. Kae kenang wong tok. Iki Iki apa ta? Ibarate iki roman ngono lho. Oh ya manuk wong kae. Maksudnya iki Piye? maksudnya nek roman kan biasane weruh manuk lagi roman kok yo melu-melu padha kaya manuke ngono kok manuke. Tapi duwe kono manuk. sing mbok sawang manuk sing sisin didajeng. Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kalian ireng. Coba delon, kluthuk delon. Kae manuk lanang apa wedok? Ajune. Manuk lanang apa wedok? Manuk lanang ya? Alah kok iso dadak mikir. Kok manuk lanang? Oleh 100 sing keprok ndase kancane. Kowe iki kok manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kae lek nguyung ngadeg ya. Wong kok angger sembrono. Ayo gawake. Nggih, Mas.
Genti Mbak Tatin sing nembang. Kene Dajeng. Kok kemucing to Kang Mas? Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu, Dajeng. Kula iki remen sanget lho Kang Mas cecaketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono Dajeng coba. Pripun to Kang Mas? Aduh, kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu Dajeng. Anu ta bruntune ya. Weh dibasake alus ngono lho ora. Kene coba. Gede, Lho Kang Manut, sapa? manut kondektur. Apa? Kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tatin karo Mas Didi terus. Ayo. Aduh, caketing ati. Bluk-bluk. Iya tak pateni ngopo? Pokok senengane Mbak Tatin suarane apik, larase yo bleng 100.000 kanggo Mbak Tatin. Terima kasih Mas Bayu. Alah, laris. Jen. 100.000 lho, Mas. Ayo kuwi duwe. Apa tos? Apa? Ngengkel nek. Cenek lagi. Ngomong, aja nembang kok ngengkel nek. Oh alah. Ya. Wong kok lehmu. Iki wayang mau diskotik. Kok sik ditutukin nek. Duh, Domeng aja dolanan lampu. Loro. Kuwi nek pedhot goleke angel kok iso. Arane. Wong kok ora pancen kabeh. Aduh. Rokok kabeh ya. Aduh. Ya. Ya. Oh, melu kek. Asemi ora yak-yakan. Hei. Dua tas kok. Kayak son horeg. Masa. Lamune kayak sengok lho. Ayo. Kene. Sesuk ganti pasangan iki. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing rasangku. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo. Ganti yo. Bluk-bluk. Ayo, tutuke. Apa? Tembang. Jenengan sing ana Kowe, sing Kondi, lanang. kondi. Yen cedak tansah. Yen cedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau atau? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Suaramu gitu sih. Aku gini tuh kayak. Oh, sing lanang sekarang. Ayo. Kamu. Coba yang cipok loh. Lek rupane kaya ngono lho. Ayo. Sida asih, ayo. Sita asih tuhun. Pindah. Ngopo amu? Ngopo goleki ume? Kelingan Umi ya. Terus gitu. Rasang gagas. Sampe lu aku. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wong wis kebacot kok ya dadi rasida wurung. Pindo mimi lan mie goreng. Amin tuna. Mintono. Ayo. Kang Mas bareng ana tepi wajib. Terus Sita asih perayaan. Yo, sak langgame Mbak Tatin monggo diaturke Setia Tuhu. Monggo. Yo. Aku kang setya satu.
apik tenan sing kene. Iki dadi apa to? Oh. Aku leh medhek ora. Coba. Coba ganti pethik, Mbak. Tati cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo. Coba. Sing endi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Endi Mas? Ayo. Aku Anu sing kringe tengah sing kringe. Aku guru-guru tembung ini iki lho iso nakal neh. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak ngapa strane. Ayo. Wah. Oh muni lho Mas, ternyata. Oh kurang kenceng kurang isih. kenceng, dikenceng. Diuntir. Coba petik nih dipet. Ya, lanjut Mbak Tatin tebange. Andika pengayomanku Terima kasih, matur nuwun, mugi langgam kalih bawanipun kala wau iso kanggo sangune manten nggone mapaki Bali Wisma ing mengkenipun nggih Mas Titik Mas Guru. Ngoten Gus. Nggih. Yo, saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok nduk Niken Salidri, monggo. Kae kumpul bakal ya kaya kuku satu Selamat malam, salam sehat, adikku wedok, Nduk Niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lari iso terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutuk, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Amin. Piye?
ana seniwati sing luar biasa piye Mas Klitik nek miturut panjenengan adikku wedok niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya, ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok niken niku menginspirasi karo cah Betul. nom-noman saiki. Leres. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, mboten. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, Nggih. pipis niku tembunge nyanyi. Oh, ngono ya? Oh nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Kula Mana boleh itu? nyanyi. Iya, Duk. Gimana itu pipis pakai Ponakmu ki nek suara? rono arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh, iya iya iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ono ben ra ketok saru. Anakku gitu. ndek yo ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi aku. Wis aku nyanyi aja. Akhirnya nyanyi to ning kupingku kalem-kalem kok diuyu kupingku tiba. Lah beda ono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, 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 Amanah, nggih. amanah. Nduk niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Mas Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Nduk. Nah, enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin Nggih. itunya. Iya Mbak Dila dan juga Mas Galih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Nduk. Wis ora ketemu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ya. Ayo nek sing ndongake iki kan genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Nek ya kuwi aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara ora usah pacaran sik, aja cedak-cedak wis. Ayo lho. Sumpah lho, sepenting ra bisik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Terus, Nek dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi kowe iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku biyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggaran duwe aku. Piye motivasine? ora nek bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, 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 nggih. Mau bar Mbak Tatin ta. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Ayo. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dikomen gatos podang ijo. Kosik ta. Sik tak maca layange sik. Nggih, Mriko wonten ngersakaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Jelang alit nduk niken sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok, cocok. halus-halusan sik. Mengke Nggih. gerajakan utawa gelang alit dijengrengne penak. Sampanku nembang yen ing Tawang, yen samanku yen ing Gawang ya tadi. Gawangi ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek to harus enek sing enom terus ngenyek to. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kamu tuh nggak iki- boleh kayak gitu. Iki luwih enom sok kamu. Tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to? Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Iya enggak. iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Masa? Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? loh. Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan nggak demi ini boleh. bukan karena melecehkan, tapi menunjukkan Karena rasa apa? kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti niken ini cemburu karo sampean lho. Lah ngapa to? Ah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Loh aku aja meneh kok wong loro aku ning omah digo rebutan sak kampung kok Tanya Lah apa? ngapa? ngarepe didoni. Amin, amin.
Muga-muga kasempatan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ki dibawani sik, Nggih, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gathuke Mbak Tatin to saiki Mas Kluthuk tak gathuke niken aja dol ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nuk. Nuk denggelmu. Lingguh. Iya, iya. Nuk iya apa nuk? Nuk Nuk ki ya duduk. duduk. Oh, duduk. Ayo nu. Nuker. Nuker enak. Lenggakene. Terus no Cahayu. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu. Seliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana walita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu. Paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret nggonmu. Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Oh. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di rodok neh. Bener. Joke. Dodone rodok neh, rodok maju. Iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dingkluk. Sirahe dingkluk. Malah kayak blekok. Ya cok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen ndelok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi duduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Dia tak tutne dong. Ya nek dituti kok jiku ya apa-apa. Masa aku maling ngono. Ora. Ayo, lanjut. Santakan wartane. Mantep ora ben ngerti ke wong-wong kae. Lah kepadene iki lho, Napa? niken gendeng boyo jare. Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone iku adine kok meneng wae. Kok boyo? Muni piye? Lah kepadene kok niken gendeng boyo ngono. Anu Pak De sing muni boy sinten wae? Sing muni boy. Lah, Yo. Kula wae rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. lah malah mbok rokok ngelokne aku boyo. Malah aku setuju wong terakhir kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji. Janjimu. Sing di omah mong wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku go bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bang. Oke. Ayo, dang ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Gitu ya. Iya, Aku ora kan. tau mangku Nduk. Enggak kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas Lidik. Aku ora Apa, mancing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya apa coba. Ah. Niken ora kleru coba kene. Ah ya wegan aku nglugu iki. Lah apa?
Ah ngopo dadak nglugi bacing klopo? Ora Ayo. Eh, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. alah wis wis wingko asam urate kumat wis. samrat matamu ya. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Peh mati. Ya berarti kuwi stroke. Sudah gundulmu ya. Kita ayu-ayu apa kok solar ya? Aja ngono to. Oh kelekmu gimana? Ngencek. Lho urung tak cukur. Layak no riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awak awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah aja ning ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus no Cahayu. Lanjut. Lah kok gendul-gendul sih. Anu silitmu angkat mo. Bar iki aku pis. Arek ngedok. Sumadep ras sing Sik, Nduk, tias. ngadeg Nduk. Nek ngene Masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melon dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijat Kene kretek iki ya. Kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot e. Ngene. Manut to kok iso. Nduk, Ya. iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh, Kok mburi dudu lentus. Lah. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki. Nah, ya. Oh enek setelane. Enek setelane. Oh, Sik to kowe. nah aku pengen jajan. Kene lho, Cek. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul ae kok munggah. Itu tombolnya apa? Ini ustos pasti. Ah, coba Dani. Dah coba ta. Allah itu Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Kan, anu, aku balekmu lho kan. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti bule bangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tak ini langsung mak. Iya deh. Tekan ndi? Sumedhot re. Sing tias ingsun Kang Mas ingsun berasapa
Monggo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk, nduk niken sik. Monggo yen ning talang. Monggo. Iya, Nduk. Monggo lanjut. Kak Tatin. Tembak kangen. Monggo. Entah manis saya
Turuk, turuk, turuk. Aha. Aha, aha. Anakku, Ger. Apa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, kok wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku, Nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kandha marang kowe. Aha! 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 Sejatinipun enten apa to Rama? Apa emang? Besok teko Respati manis, kowe bakal dedaupan marang Demase Broto. Kowe aja gawe wilang pun bapak ya, Nduk. Kula dijedhaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Demase Broto. Foto priweting kapan Rama? Toprak kok nggih foto priwe. Ya kemajuan. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Demase Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak nggih alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. excited loh. Sing penting, Excited sing loh, penting. Mas. Ya. Nduk. Ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo karo Bapak budal ora kutha, Nduk. Suara kok suarane. Waro kaya aku pol. Aha! Aha! Suara kok suarane. Nduk. Salah kuwi. Jalan. Weton gundang legi. Nduk. Orang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gede meneh. Gede ke sithik. Kita maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Ala jenenge Sutimen. Suminem. Kok Suminten? Suminten. Injih Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batalne ya. Maksudnya pripun? Kengso. Pripun to Rama? Demase Broto wis ora gelem karo sliramu. Tak kok sik to Rama. Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Demase Broto. Sesuk ki kula iki pun nyiapke sesuk niku dandanane si paes ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi iki kok nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awit Aja. ready mbilung nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Demase Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten? Mbok ora usah nganggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi kuwi. Sampeyan apa ora buka Facebook? Aku tekan Facebook. Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggot ndi jenenge? Omahe ndi, Mas? Ponorogo.
Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Warsiah. Maksudnya orang ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe Cahayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. kowe iki kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa dadak Cempluk wis arep didhauke Apa gitu. kowe anu Cempluk melu Mas BG. BG sangusi Cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saiki mu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Warsiah ora rabi karo kowe lho Cahayu. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jenenge bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing ngakon sapa? Heh? Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane ra sedo dadi aku nek ora dadi mantan aku piye to, Pak? Ki wong wedok soalnya kaya ngene ya. Aku arep mbantah piyen karo Adipati Pluk pangkat pangkate bapak ki opo, Nduk? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten, Apa? bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putraning Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si malah arep ning nekku. Aku yo nang Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto ta. Aku senenge mung karo Den Mas Wis to, Broto to. Pak. manut bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto iki ketoke sukses sok ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar. Wis to meneng dulu ya dites dicoba. Pak, aku mau nang ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batak. Wis nang kono Den Mas Broto. Dan. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 Mulane kuwi mbone iso aja batal to, Pak. Wis, ten sabaro sare sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Kok gak iso, Pak? Aku pokoke aku tuh menikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Suminten. Matamu. Duduk. Su anakmu niki lho, Su. Malah Sumaji. Sumaji yogane jakun lho, Su. Ten. Nduk, ngliriro, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nanani nang karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh, iki Den Mas Broto ta? Alah, Mas, aku seneng kangen tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo aku. Bapak ra Diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe malam pertama. Aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas. Aku kangen sliramu. Alah Den Mas. Iki nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ampe mbok nadahi men. Utuh. Ten. Iki Den Mas Broto. Ten. Den Mas Broto. Aku ro nggih tisu magic lho. Karpe. Ten, ini Nduk. Oh,
sik. Aku bapak. Udu Sik, iki Den Mas Broto Sik, aku ora pangling. Den aku- Mas Broto iki pancen rada merongos ngene iki. Aku ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas iki kok angel dibuka. Ale Mas. ten aja iki bapakmu lho ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki Dan- carike urang. Dan- Tak eh. kintang. Ten. Bapak ten. Aku bapak. Ten. Genteng. Bapak air senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulus lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulus endi ndase bulus? Bapakmu. Aku wae pengen aku. ora ndase. Oh, yo. Den Mas Broto, Bapak gundulmu. Agak. ora sida iki cek siji meneh kakakmu. Kalau gundul Aha. Kok enek rame-rame opo iki? Wonten apa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Sentu. Yo kene Iki piye ta ana sapa iki, Pak? Guna Sentu iki marang tuamu. Gula secok. Pak Guna Sentu. Guna secok. Kok ning kuping kok rapi. Kali aja. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho? Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo. Yo kene kowe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki? Den Mas Broto. Sabar yo. Iki ki romaku. Iki sapa? Ben dok, Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus Bapak ya sir. Tansane. Ngene iku masalahne. Iki sapa ta, Pak? Dina iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk nggone anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene Kakek Nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminter rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Den Mas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa dong, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk. Yen rambuk urunge entoke kowe apa aku sing mati ana ing palagane. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno Kakek Nggolo. Ora iso. Yen rambuk urunge Sabetke ponolagan ilang kowe. Kepale Kakek Nggolo. Ora jajah saka bapak. Ya, tak jangan. Ayo, kok. Wis bapak.
Takan. Aku nanti. Budik Bu. Ngopo? Apik lho perange. Apik piye kena ndok pitik. Nendangi gares ki lho. Gares rasane kene langsung sebendup. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, oh. Dua rendah kisar ya. Piye? Lho, yen rebut balung tanpa isi. Anakmu suminten ndak waras. Kon salto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. Wis, tak waraske. Aku kaya wingi. Aku ngakoni kalah kakek golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Udanono. Tambanono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae blok. Banyune bapak jukukno blok. Mas Broto, aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene santi jelita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki danyang naik danyang. Danyang sing baur Aku sok. tetep dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras. Waras, Bro. Bayumu waras ten. Kaki danyang nih. Wah, kaki danyang nih, danyang kaki bumi ini bumi. Bumi sing nyesep gambar sukre. Suminten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik Den Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji sesuk aku lungguh ning temantenan ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras. Waras ten. Waras ten. Burung. Burung. Hei. Cantalahat. Cantalahat. Bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemet. Serius mantan desa tak undang. Sar bleset. Mantan.
dukun gendeng iki. Wah, loro anak kok. Mas parah, malah waras parah. Bapak, Napa? kok adus Bapak? Atus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing ditirap sapa ki bocor lho. Cek lakon Mari apa? aku lho Pak, aku mari lho Pak. Pak aku mari lho Pak. Awakmu mari aku kadementen. Wis, Dok, cukup semene, Dok. Manuke bapak kemblok. Tok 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 tok. Jenengan kocap, jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si Cempluk Warsiah kadhaup dening Demase Broto. Ya wis ngono kuwi wae. Walah. Ngopo dikocapke wong? Oh pendapatan ora nyukupi Ora nyukupi apa enggak main. Enek Nggih, terima kasih matur nuwun.